budi kuwi selalu baik kepada siapa saja. Ngono, ora eneng kok. Wong nek berbudi baik kok paning terus. Musuh iki. Takono nang lek kon didik kecilik tak ipuk-ipuk. Ora diwede tak sangoni ngene iki. Gedhe karo bapake. Alhamdulillah. Sing dalu mo. Pripun kabare, Mas? Ah, alhamdulillah sehat. Sehat. Niki wong lho ketok-ketok nyambut gawe ning kula ora fokus belas ya. Mbok napa iso wong sampean niku pancen bakalane ilmu ku nek sing tak ngene sampean iki ngono kuwi. Lah iya to. Mane ndak fokus belas e. Eten. Ning alhamdulillah, alhamdulillah kok delalan niku ingkang kuwas menika maringaken papan panggenan celak kali panjenengan. Wah ya kuwi. Nggih, dados niki wae timbang kula bali isih sore njur kula nusul panjenengan. Aja ndang mulai wong iki timbang mulai bengi wong mulai esuk. Lan di kakangmu. Anu keturunan mendem kok. Waduh, alah ra karo karan bocake. Ye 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 ye. Ye ye ye. Ye. Diatur ya ngoten. Ngoten. Ken tambah gayeng kok mulo enten sedengel. Ini enak ceritane lho. Anu dengi ini, wis tak ngene tak anu wak tak itu, warung tak suwuk. Wah, sing tuku langsung. Malah sepi ya. Masa tau. Jenengan kondur niku terus belas ene sing nukoni kok. Kok iso kae baruke lho, Bu. Mboten nggih. Kae barake. Iku. Hei, kowe tak ngasung ngelas teko tenan. Sumpah. Nggih, pun to. Aja nganti ora lho ya. Mboten. Ruk kowe nggo dhuwit sangu dhewe le tenan. Delem, Pak. Engko lek dhuwitku kae njaluk piro tak kei kowe. Tak ngasung ngelas teko ning gambar. Insyaallah, Pak. Picek teko. Ancamane medeni. Ora kok medeni wong jenenge sing di ngendikake Mas Gondrong ki nek wis ngaku wong tuwa. Kuwi paling ora sungkem bektimu kanggo wong tuwa kuwi kudu mbok tata. Masalahe apa to? Wong tuwa lak ora butuh diwene dit. Ya bute lak pangerten munggu anak ning gone wong tuwa lak ngoten to. Kaya adicara ing dalem menika. Kayak kelokne aku. Kowe ngelokne aku ning Ponorogo ya. Omahe gamelanku silan iki wis anyar iki. Lunas. Anyar kabeh. Nek alhamdulillah ki anyar mergo mesti ngecat yo dheke dhewe. Ora enek. Liyane ra enek. Kula ngapil musike ben rada gayeng. Sik to acarane nilak ki ging panuwun. Ing dalem menika saged timbalan Bapak Sukarman. Kowe iki ora enek sing nimbal yo rene iki kowe iki sok dakoh. Ngono lho. Kowe iki sok dakoh. Kowe arep muni timbalan kan golek sisa lho, Pak. He? Arepe nyenggrek kon ndi-ndi? Aku wis sumpah to, Pak. Kowe tak critani Mas Arif kan wong apik lho. Lah kowe teko ya bingung. Lah pripun? Arif Mars Arif iki kan corone. Ingkang kagungan kersa. Wah nggih, wah niku bocah apik banget. Dadi sampean teko ku ya bingung deh. Iki piye, Pak? Iki piye kok ana wong loro teko. Kula niku dagelan sing nyantai, Pak. Dadi kula dibayar sego sak piringe kula tompo. Lah niki dagelan disegani lak niki. Dadi segotone makan. Makan. Sebisa niku sing keloro niki kula niku kangen kali dulur-dulur kula niki lho, enten Apri, Mimin, Mbak Yu kula. Mbak Yu. Kale Genduk, Truk, lisan kas yo. Kowe sing ngelas teko yo. Tak siarne iki. Mah. Kene iki yo cedak daleme Mas Gondrong. Wong tak citan yo. Kowe cilik karo gedhe mbiyane beda. Bareng mbok gedhe ning gedhe nek kok. Ora maksude kan duwe Prabowo ngono. Lek teko-teko tenan yo dik yo. Nggih, nek kula asli. Salaman. Alhamdulillah. Aku teko kok. Si aku tak udang semainan mancing ya. Loh, ya kuki ke piye tok. Salaman. Seneng sih saya iso di gilio dino ini. Loh, ngono loh. Teko. Oh, coba bedek roti loh. Ora ra. Bedek roti, kue teko no. Tak siar nih gue, jangan tinggi sini. Aku ini belas randi duit dino ini. Loh, lah jenengan pun melas ngoten toh mas. Duit-duit to yen ora sehat, luwe bece ora ndi duit ning atine seneng lan sehat. Salah ya ben nak ndi duit harus sehat. Pripun to panjenengan niku? Piye? Duwe duit yen awake ora sehat atine ora seneng lak ya ora kepenak. Luwe bece ora ndi duit ning atine seneng awake sehat. Ning sok kala yen atine seneng awake sehat iso nyambut gawe nggih golek duit. Ngoten lho Mas. Kok pinter to le sampean. Alah iki turahan kok mau kokono kok. Mau neng kono yowes apit, turane gak karek nih kita. Enggak kau ikati, mugi-mugi Mbak Risma kalah Mas Sukma. Gih. Mas Idam, dah dosot temanten engkang ayam tentrem,
Mulyo lan not. Iya. Ketake melu Pak Marioto Birowo. Ketake derek Pak Marioto Birowo. Lan dados temanten ning Kang Sakinah Mawadah wae. Barokmah ya ngono lho. Ngono lho maksud. Kulo niku ra tresna karo setan, kuwi kalau dulur-dulur kulo niki saestu kulo. Sing penting anggenipun lenggah wonten ning samudraning bebrayan. Mas manten kali Mbak manten. Mugi-mugi nah, Cina ketok kabagian kamulyan soho katen terma. Nah, paribasan wong dongak ini jenengan mesti dongak ini paribasan koyo. Bedoro Kumajaya. Aro Bedoro Larodo. Ratih. Dewi Ratih. Ini kulit yang wayang kulit. Ini kulit dongak ini moga-moga. Sehingga Mbak Yunggi nyenutel. Moga-moga Mbak Rizka kali Mas Idam menika dadosa mergo kula budhale kok ketoprak maksud Gondrong. Iya. Kula ndongane muga-muga Mas Idam niku kadya kadya kaya Panji Asmara bangun. Terus yen putri, sing putri Mbak Rizka kaya Dewi Sekartaji. Wondene kok iso muni ngono kuwi apa artine? Kuwi yen ketoprak kuwi sing iso diarani dua pasangan sejoli yang akan dibawa sampai hidup dan mati. Panji Asmara bangun Mas Idam. Mas Idam ki Panji Asmara bangun, Panji Asmara bangun, Panji ki pusaka, Asmara ki seneng, bangun ki tangi. Dadi yen asmane Mas Idam, iki paribasan wong sing di pusaka sing seneng tangi. Ki apik lho kuwi. Dadi pusaka ki seneng tangi. Seneng tangi. Nggih, nggih, nggih. Tegese tangi ki tangi semangate tangi cara beliaunya berpikir sebagai presiden rumah tangga. Oh, gumerga. Mbak Putri kaya Dewi Sekar Taji. Sekar kuwi? Dewi iki wong wedok, Sekar iki kembang, Taji iki entuk. Dadi Mbak Putri kuwi kaya kembang sing seneng dientuk. Ha sing entuk sapa? Panjas ora bangun. Ye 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 mulek neh. Roti menika saka tembung. Pasti enak banget. Enggak, kalau kalian kalian ini, ayo pak, kita sumpah. Aku ini kuangan kalian jenengan. Aku ini kue pokok kue sak payah omong apa bener. Aku ini kuangan kalian, anu dulu kelom. Anu ini kue kilen klaten, mimin kalian, mbak Apri, saya itu kue kuangan. Nanti kue, jadi kue ini wau, jadi sesu isu pak, sesu isu jam 5 isu niki. Neng di mas? Aku jadi rana neng di pak. Asem ini kadung lemu menggebu-gebu ya kok iso. Kalian dinti. Oh no, gaya padas klungsa-klungsun dari wudhu mama. Baga-baga. Iya, klungsa-klungsun dari wudhu. Kalau penyanyi ya? Karo Mbak Elisa apa? Karo Elisa ya? Aku lihat kalau sing ini asli-asli ini sekulino pak. Kau ngono. Aku sih asli ini gimana. Ini cara awakmu didandani no yoko yok. Mulanya tak parahan. Maka pilihan sih, umpam Mbak Elisa di sini ya? Loh lah, kan dari penjenengan. Ayo dong. Kalau mek jagong. Karo Elisa ini supaya. Kalau kita mek jagong, coba. Eh, iki smek. Le. Tenan iki jagong tok e. Pripun iki kersane pripun, Mas? Wis kok guyon iki wong adi bareng mang libur. Oke. Karo warga masyarakat ngundang legi kene iki trenceng. Eh? Trenceng kok ngundang legi. Gonmu kuwi lho sing ngundang iki. Trenceng. Trenceng legi mugi-mugi sehat, Pak. Nyatane ngantos enjing lho, tenan kula gumun. Ngantos enjing tibake penonton sik desek kathah ngeten iki. Ngawur lagi malah sangke lumane Mas Idam gloken panganan diler ning mburi iki. Tane mburi ndasmu warung kuwi arek sing tok-tok. Kon bayar. Masane. Apa nembang apa? Loh, nembang duet nggih Mas Gondrong. Nih. Nggih, nderek tembange napa? Duete nderek sampean sing kepenak wis manut aku. Stasiun. Oke, siap-siap. Stasiun Ngawi. Alah, pengembalen iki to, Drong, Drong. Iya ta? Wis diomongi kleher. Iya ta bener apa lagi dhewe? Terminal, Bos. Ndak stasiun Ngawi to. Medion Ngawi, Bos. Lah iya lekasane kok stasiun. Oh, alah. Transit. Aku lek ketemu kalah lek jenengan. Yo. Aja lali tangan sepas ning ngendi. Roti ki apa? Ronor ini kudu ngati. Iya. Lah iki bener pitutur rapi. Jenang. Jenang ki jajaran sal jadah kanggo urip ning alam dunya. Tanggal 19 nggih kuwi ya. Iya ya. Wong arep latihan sik to. Ben gak bleset ngono. Ya apik-apik. Coba semu sak pro Mas. Coba coba. Kangen aku Pak Toto. Yen aku kangen, kangen karo seliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku.
karo seliramu, tak elus-elus rambutmu, tak elus-elus pundakmu, tak rangkul ngalemo neng dadaku. Ojo pancen di istri kowe eling aku, dan balion aku kangen sebentar mati. Niki iki sing dalane judule Stasiun Ngawi. Kula kontentane kok Sri lho. Lah ya Sri iki mbambung ning Stasiun Ngawi. Nah. Oh. Jane dek kowe ngrayo kaya anu, kaya adikmu Jo Klitik. Iso Pak. Pun piye enak kowe nembang suaramu aku pati jelas. Lah, suaramu rupane jelas. Aja gawe kuci wo. Cepelekne kula. Jajal. Kula iki nembang. Nembang kaya adikmu Klitik lho. Lulak-lulak to. Bocah ki anggene wis masuk malah pekok. Kok yen aku kangen, kangen karo seliramu. Ah, tenane mas. Tak elus-elus. Apane? Lho, modelmu kok kaya akrok. Fotomu neng dompetku. Eh, cacat sampean. Dang Bali Yosri. Nyamuk buangannya aku. Aku ini pegel-pegel sok malah awakmu tak kenyang dewe kok. Tapi malah kini sepelannya malah blong-blongannya kena ape. Ayo malah, aku sosi diemen aku malah. Aku tak golek gandengan liyo. Hei, aja sok muni ngono. Loh, gandengan liyo ki sing padha ali niku kok. Aja raiso. Kamu gak akan bisa mencari gandengan yang lain daripada saya. Lah ngopo? Sing iso mbok aku sini aku. Paling golek gandengan karo sing iso ngomongi mek karo awakmu yo. Tau karo Jo Senton. Ra dadi ya. Nek mau iku tau gabung Jo Senton dek ra percaya. Gak. Gak ngomong. Eh Pak, nyanyi Pak, nyanyi Pak. Yo. Maka diaturke. Yap. Dene ben karo Mas Jo. Nampak kabegjan kayak gini ki, Pak Lurah Robingi mas. Yeah. Kabegjan tamune akeh. Banyumili. Sanak kadang kate podong. Lumpuk. Ketamban menjendengan ki, jendengan ki gak berkal oleh. Lem. Tenan. Wong sedaya menika napa ta ingkang dipun padosi mas. Yeah. Tali kuwi entuk pedhot ning yen seduluran aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot. Nggih, leres. Aja nganti pas duluran yo aja nganti mikir perbiyo. Niki dulur semulur akur insya Allah mesti nekake makmur. Makmur rezeki teko. Nggih, kok mesti. Wah, rakaran itu kan. Saestu. Tentane tak gak sok aja lali. Nggih, tak usahne. Ya wonge kan sabda pandhita ratu le, wonge nek wis dikundang kuwi aja nganti cidre patembu yo bayane pil. Ki anggeten omah. Biyen sampean sekolah. Terus saiki entuk opah. Ya paling tidak ya awake dhewe piye leh iso gawe bunga. Kowe iki kudune mbayar aku. Nah, ngono. Nggih to, Mas. Lah ya mbayar aku. Ngeten. Kowe lek mbayar kan izin. Ngeten tak gawe ngetene. Jenengan saulan ning warung gratis ngene wis ngene. Wis, ayo beda hitungane nggih to, Mas. Aku ning warunge Jogluthi karo anak bae ra wani nduk. Iki njumune lho, Mas. Mboten lho Pak. Mbok kula dukani Mas Kluthuk. Kluthuk iki wibone anak bae Mas. Saestu, Pak. Aja mleh kok panjenengan. Kula lho dulure dhewe yo mbayar. Ngono ya. Ora tak penging aja. Ya ngono ya. Aku dibel. Enek dalang lho. Nggih, sinten? Sopo lho? Duka gondrong. Oh, terus tak jajal petanono. Kok bakal metani jamu ya, Cak. Masun gondrong ora butuh mbok lenggahke kaya ngono kuwi. Ora usah iso linggo dhewe, Dik. Maksudnya ki ora butuh daharan. Beliau nyaki nuwun sewu. Wis nercik nggih to, Mas. Gungani aku ngono. Lha iki. Ya adek-adek kudu angkringan ngono tak gungani. Lho niku lho, Mas. Tak tekani. Lho, sak kae tak nggih rapat to, Lik. Nggih. Wah, sing terakhir digojuk DP. Ndek iki.
Oh transaksi. Transaksi. Iya iya. Anu sing gawe ngombe ngono ku to. Heeh. Tukang beto ya to gebok kaca meter lho. Wah lho, ngene Pak Cak, oh njuk DP. Lah ya kuwi nggih nyepake tanggal 19 kuwi ngawur. Oh, ngawur wis kene apa-apa nih 19 kuwi. Kok gak ana apa-apane kok piye. Ya iki Pak, Pak, sik Pak, kula. Iya ya ora apa-apa terus ya. Kula pangan kali niki lho, yo mimin kali April niki iki kula duwang. Iki upama ngene, iki mangan rong metu ta iki. Iki ya tekno ta sik iki. Oh, ngoten. Oh, iki lho. Tuh, iki J, Yolanda, Ika karo Idya karo wih tidak teng loh ngadek sik. Iya iya sik sik amenal sabro amenal. Aku angen to mana. Ki sampe esuk ora dadi ngomong tak terus. Munggahne siji. Ya kene kene kene. Magadir. Ayo. Kembang rawela kembang jambu. Kembang jambu diwadahi tanpa. Ayo ndang terus ya. Kembang rawela, kembang jambu diwadahi tanpa. Tak dongak nih, kabeh akeh rezeki nih. Eh lah, rezeki nih aja Melayu. Muga-muga rezeki sing barokah. Ande ca, ande cia bola, bola poli. Ande ca, ande cia bola, bola poli. Bengi ikin derek ke dalang sopo. Bengi ikin derek ke kisun gondrong. Dalang eko. Kisun gondrong. Ngono, pertama dalang eko no. Terus bablan iki kene sun gondrong. Bengi iki yo. Bengi iki ndereke dalang sapa? Bengi iki ndereke kisun gondrong. Kisin kisun gondrong. Tanggapane pira? Ong. Ong. Oh, lha iya. Ong. Heh? Kisun gondrong. Lah tibane apa doane to? Sing penting kendile ora bolong. Ande ca, ande cia bola, bola poli. Ande ca, ande cia bola. Den papati kowe joget nyapol kowe kok ndak niat joget iki wong tabuhane koyo ngene joget tok. Lho iya. Kalusen kok kalusen. Iki jogete kalusen. Jogete kasar yo. Ayo. Ana sinden cacahe papat. Senajan papat tapi bermanfaat. Insya Allah dos regep salat. Jadilah sinden yang terhormat. Ande ca, ande cia bola, bola poli. Ande ca, ande cia bola, bola poli. Nah kuwi, otok-otok kunine tekek. Cino. Sing iki joget malah kaya bakul dispenser. Ngawur ae wis bakul satu dingin. Ya iki, bocah saka Mbayat iki ya iki. Iki lak Gunung Kidul ta iki? Iya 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 iya. Dek daerah tukang pengrajin gamelan lah nggawa percontohan kenong loro lak karepe to nggih. Ngono. Oh opo iki? Ngono. Mas, nggih dawuh. Ben bang aja dipelera ya. Iya iya. Ayo bang. Ya sing kentel ya to ya. Dah. Sok ben iki. Mata sore kok. Dandan. Ajarene ndak, ajarene ndak. Oke. Maju, maju. Nang ditejo. Goro-goro sing mirsani sik kaya limbuan. Parung ya bek ngono. Saman saman kas pinten, Dek? Tetek ana Mas Kludus. Kas pinten? Jenengan? Mik di mikir. Loh, loh. Lah mik pun ditendo Dek saman iki. Enggak, enggak. Ya muka nah yo paling ora ben adaptasi. Sing kendel ngono lho, Dek. Coba, Dok. Kelas pinten jenengan? Kayak nom-nom nane uji. Satu SMA. Satu SMA. Nggih. Oh, alah, nggih. Oh iya iya SMA SMA. Apik-apik, Dok. Iya iya. Sik polos ngene iki, polos ngene iki. Sok ben nek dandan, korsete rada didelikne. Nggih. Nah, ngono. Dadi sing enak ki sugeng sare ka Mas. Model, modele Mas Gondrong iki kok di anu ditunggoni anake ayem ngono lho model iki. Ora ayem. Ora ayem kuwi golek mikir. Ora mikir ngene iki golek setan ngentut sing kepenak iki lah. Kepiye ngono lho. Aja dipleroki ya, Dik ya. Iki Pak. Iki maksud nggih. Oke. Sarengan Kidung Manggala Indonesia. Oh,
Delok neng YouTube yang tenan rame ini. Delok apa? Pakai tamun teh kok. Sampeyan iki kok terus maido ngono wae ngopo to? Ayo kadang loro kan. Ya aku kan. Ngono. Ayo kono karo mbakmu kae. Batine kok Jogja apa ning kene diplek kotho. Kuwi jane arek mulih to. Aja mulih. Tak sakroni lek mulih ta. Yu April karo Yu Mimin tanggal 19 wis mangkat to napa sak-sake. Timbang anu keto dadi korban ora ana jawaban kok mangkat yo mangkat ning ndi ayo kene yo ora yo papak to mas yo kok wedok iki aja dibiarkan liar mas cetane wis banget nek iki tak tidak saya biarkan liar tak taleni malah sobo tangga mas digoleke anu mrica dirica-rica Nah, ini totalitas loh mas. Oh ini loh, sing darani sinden turunan kanguru ya ini. Gini. Lah penjara ya totalitas. Totalitas ya, tapi ramen tolong tolong wih wong wedok. Iki lah sedulur si Noro Weti. Krono papan panggonan sing wis diatur karo Mas Gondrong. Kuwi ateges wis ana gandengane dewe-dewe. Ora kena diganggu gugat. Nah. Nam. Waro tua. Iki saudara kembar ya kono. Ini nyorong mesti lho Mas aja gawe ager-ager dhewe lho. Lah kepiye? Kadang ana Joko itu rondo ya ana telu. Lah kan ya ora kudu milih sing eno. Lah terus? Iya lho. Nek kita nyamane koyo karo kono ding. Lah mulo kuwi aku tak karo iki wae. Ah. Sampah. Papa kok sampah itu. Lah karepku to wong-wong pancen aku kabilan kesayangan kok. Pancen kita itu keluarga resek. Lah iya. Sampah kan dadi kena dinggo anu daur ulang. Daur ulang. Pripun Kang Mas? Iya seneng. Bener awakmu? Nyapa? Untumu jebuk kawat. Loh, aku setia kok bojoku selalu tak tanamkan dengan penampilan yang iki biyen kurbannya. Biyen untune dikawat, akhirnya pas dan bledek sambar bledek lambene. Ayo mergo kuwi kawate beda kok. Ini pilihan kok no, mangsamu. Aku back to nature kok alami kok. Aku orang ngusik neko-neko kok orang aku kawat-kawatan. Orang dempul-dempulan, orang suntian irung, orang sedot bokong, orang neko-neko. Nggak ingin sedot bokong, malah sedot malah melempung neng arah. Ayo malah kleru, celah kedaten. Apa yang tinggal kono orang mesti pantas gua aku bener, mas. Bener, aku malah seneng itu sinatuan. Seneng ya mas alami. Iya. Sedino aku diambung wong piro aja mas. Waduh. Lah kok ambune padha karo aku. Lah mah ngambung aku ping 4. Sampeyan ki yo anu to. Yo duwe kono pun didaharke masane. Yo duwe tujuan to. Ning nun sewu, sayang itu bukan berarti menandakan cinta, tapi menandakan satu perhatian. Ngrengkuh ya wis. Tapi janggute ra dicukur. Nun kono grek. Lah mulane kuwi lho Mas, sampeyan lak ra ngerti nyapa rambut dhuwur kuwi kok gampang putih. Nggih. Regane ngisor gampang tetep panggah ireng. Lah bedane mergane nggo ngene. Gocet. Bedane tak kuwi. Ayo ngono. Mula iki ditresnani saka kula niku kae Mbak Apri kale Mbak Mimin niki adalah sosok sosok penampakan yang tidak jelas kok Mbak. Sosok iku lho Mbak. Aku ndak jadi presiden buruk jangan sampai hoak to Mas. Saiki opo kan do dipolitisir to. Kleru bahasa sipi dipolitisir. Aku cedak Pak Sun dipolitisir darane aku demenane. Mongko hooh, ya ora. Anakku ki mbok peni poro.
Ora kok kaya ngono. Anake adem panas to, Mas. Tak lumpati tak uyui. Aduh, lha malah gebres. Jaman dhisik iki ngono. Jenenge terapi urin. Oh iya bener. Mula nek ana anak panas kae disuwuk ben puyuhane. Pas tangi turu. Pas tangi turu. Heeh, langsung mari. Carane idu bakin kae dadi lan marine. Tapi kae kakean nek mung uyui. Akhire malah anake klelep. Apa kono ki rumangsamu ki? Lho. Uyui iso ngebeki kolam nopo kok iso? Enggak, Mbak Pri. Mbak Pri, Mbak Mimin iki tauladan saya. Jadi lah. Ora kepunjulen, Mas. Wah. Lho, iki punjul banget iki lagi dolan punjule sakmene kae iki. Isisu barang tangan mbok jundek nek. Iki ra bayaran ngono iki. Iki remuk iki. Oh, iki sing mos-mos, Mas. Iki lho. Kata-kata ini harus digaris besari. Nih, Mas. Nggih to? Iya to. Kok ngomong ning dinggon iki ora bayaran kuwi salah. Lah sing bener? Sing bener ki awake dhewe ngibadah. Lho, rungokno to, Mas. Ibadah. Ibadah. Krono bayaran kuwi syariate. Ngono lho. Pelengkape ibadah. Bonuse. Aku mau mancing omonganmu. Apa? Tanggal 11 nanti rata teko titik lho kowe. Lho, aku ibadah kok gitu, Mas. Ibadah kok mangsane. Dadi ngaten, ini salah satu tauladan saya, tauladan saya. Dadi contohnya. Tauladan. Tauladan ya, contoh ya. Dadi jenengan ki sinden jangan memandang sebelah mata bahwasanya waria itu sing kaya ngono. Nek marang tuamu ya sebelah mata wong sitoke kece kok iso. Kagak tak culek kok ben akhire gak iso apa-apa. Cadok sing. Akhire gak iso berbicara empat mata gak iso. Piye? Wis mek tiga mata. Kok tiga mata iki piye? Lah piye biasanya kan aku ingin berbicara empat mata. Lah waktu marang tuaku kan sitok. Oh, gak iso. Akhire tiga mata. Ben beda karo liyan. Ora mah jeneng kabeh duwe. Aku iso guyonane panjenengan tak cukuk. Loh, itu ilmu saka Pak Sun Gondrong iso tak cukuk, go nyambut. Lagune Mas Tutik ya ngono wae. Asline jangan pernah malu jadi plagiat, sing penting ora letterlek nah ngono wae. Mengakui wae. Asline guruku ya ning kene, Mbak. Mulane kula ngriki. Lah nggih. Sapa, Mas? Budi. Tak kira ki nek Mas Gondrong kok piye ngono kok iso. Mboten. Yo, lho. Apa kuwi sing jarene? Pokoke sehat kabeh. Antar ki apa? Derek Mbak Apri, Mbak Mimin. Sing hot wong papat. Sing hot. Sing hot. Wis derek jenengan sing berdua. Jenengan janda baru? Janda baru? Boleh? Boleh. Janda baru cocok niki kanca-kanca Kidung Manggala. Kidung Manggala kalian Raras Kang Wiryan niki. Apa Mas? Raras Kang Wiryan. Nah, Raras Kang Wiryan. Dan Kidung Menggolo. Kidung Manggala. Lah niki. Mangke dipun rantamaken kalian gamelan nggih, Mas? Nggih. Siap. Siap, cobi. Ya. Deg-degan, ngono kata Mas. Deg-degan, ngono kata Mas. Suaranya kok enak awakmu toh. Anu bojo kita ijolnya awakmu gitu. Rapopo, ape. Bojo kita serai sok, ngono gak sok. Gila. Wah, bojo ini kayak anu saya tuh Mas. Mulanya lemu, buka angkringan. Aku bojone iki rong-rong lho. Lho. Bojone kluthuk sing ndira. Sing teng bakaran iki kok awake gedhi ndase cilik gulune dawa. Lah kuwi. Oh sing nang nggih lor kata le. Nggih, sing bakar nika. Kae bojomu ta, Dok? Awake gedhi. Tak pikir rek buruwe. Awake gedhi gulune dawa. Awake gedhi ndase cilik gulune dawa. Apa kuwi? Piceret. Gedhi. Lah iso kuwi lho. Wong kok padha keceret. Kae bojomu ta. Su tak dudu bojoku, Pak. Kok dudu kaget malah. Ayo. Ayu apa? Sikile mbembenge lho. Bakar nggih katok setri to. Prengkil. Ku tak foto malah kaya susu kile. Teng pro wong kile ning pupune ya gilani to kuwi. Karo Mbak Yune ngono ya Le. Wis biasa ngelek-ngelek. Ngono kuwi biasa. Kok kritik sing ngelek-ngelek. Tapi kan tidak tahu sekarang bagaimana. Lah perkembangannya Mbak Apri. Saiki tak lelak ban tak buntul kak kong isor. Lho. Jadi ndak teng prengkil. Lah terus saya mau pelumpuk neng punuk. Malah kayak unta. Oh. Sojone iki. Iki ndelok lho, kapok iki ndelok lho. Kene iki ning bojone kono. Iki nonton ki, wong mau wekanan kali kula kok. Sing ndelok sapa? Garwane Mas e. Melu to, Le? Ning omah, Pak. Ning ali streaming, streaming di YouTube. Streaming. Dok, Mas e ra mule. Nah. Katut Mimin. Oh. Iya. Aku tak ngetok ning Jogja ya, Dok. Wis, kurane golek wong lanang liya. Eh lah bojomu mbok kon golek wong lanang lah kowe mah entuk wong lanang iki. Lah yo kan adil. Kono golek wong lanang aku golek wong lanang kan golek adil. Golek kanca ronda ngono maksude menadi iki dinggo operan rondone pas ono gawean. Lambung kok bener dengar iki. Makane dek karo aku senengi ra umum.
Lah mergane ngapa ta, Mas? Aku blabli ning mobil sak mobil arep dhek aku kiwa dhek tengen. Mm-hmm. Aku nek turu no, tangane dhek mesti numpang. Kowe iki tak tresnani lho. Kowe iki adikku. Kayak aku kayak pas mendempol ngono. Ngono kuwi nang graya koyo koyo nyawang apa no modele. Nek aku lho Mas sehari-hari karo apri iki. Nek ra nang panggung disenggol malah risih aku. Kok risih? Risih. Nek maksudnya sehari-hari lho ning nang panggung ini kan biasa. Ya ben nek disenggol Mas kluthuk. Wah, mana gigi kayak Mbak Yuku Dewi. Iya. Tidak. Ya lek mentolor apa? Ya seneng kok mangsa. Mangga lagi. Ya janda baru. Saget ya? Bisa. Insyaallah, insyaallah, insyaallah. Hei! Mana ya ada sini? Ayo Mbak Yu. Ini adalah teh sisri, teh pucuk, dan inilah teh gandul. Teh sisri, teh pucuk, teh gandul. Teh pucuk, teh sisri, teh gandul. Adak dak kantik. Dak dak kan cantik, kali kane aku kumukan. Benar seliramu, wis kepisahan. Sing mabuk, sing mabuk mau warem. Marem. Padahal aku bayar sumben lagi. Yes, yes. Adewe perjuangan dan doa. Perjuangannya piye panggungnya Mas Gondrong ini sok tanggal sekolah sih sok meriah spektakuler. Doane moga-moga lancar. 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 Terus yo sadar. Lancar yo sadar. Sadar, sadar. Tetap pantas. Gas. Ya. Gendeng tabuhane jan gendeng. Mak, calonmu calon. Mak, raumu. Aku ya, Pak. Kamu kayak gitu ya. Iya. Pak itu sampah. Tapi yang elegan, kamu, elegan. Kamu Pak tadi sampah atau papa? Papa. Oke, Mama. Yang elegan. Yang gini. Gak kayak gitu. Gini, itu apa tabuane itu? Dalam brutal gondrong. Banget. Brutal banget. Iya, kamu brutal banget. Brutal, kamu brutal banget. Merusak kayak abrak. Abrak. Kamu brutal. Coba dalam gondrongnya tabuane ini rame ini raumu. Eh, lenggulik pasaran. Ya, loh. Ini ya geger. Geger. Modelnya nyemangat ya. Coba. Bintang tamu. Bintang tamu kan wayahe mulai kenmang tuh. Sayo sik nang kiri lho. Saking cinta ras dalam kudro. Tresna kok. Ora tresna, ora ndang mbok duwe kok. Ora ndang dilunasi. Ya ngenteni lho kok. Piye lek muni mang? Ora ndang mbok lunasi, mau lek bar limbal mbok lunasi ya mulai. Ngene iki yo ngenteni ora diwewehi to. Mas, yo cacane beda. Nyatane karo aku ora piye-piye to. Iya, aku rondo yen sampean kan piantun alus, dadi mbok batin aku tak brolne. Ngono to, ngono to. Mergo rong talu nasi ngene do mule. Ayo nyoba, elek. Ayo diajeng. Diajeng ayo. Eh. Aduh. Ratapan. Mas, mas. Lho, Mas. Ono ki nuntuk to ki. Uang ki aja. Uang ki aja kaya apa kuwi jenenge? Benalu. Nah. Uang ki kaya Asmarandana ngene lho. Asmarandana yen sik enom arep seminggu ping 5 sik panggah rusak. Nek kowe kaya Sinom Parijata kuwi. Apa kuwi? Lah padha tuweke seminggu ping 1 wis ora krasa. Tak blas semene senggakne. Ayo ayo. Pok Asing Gondrong. Dalang gondrong, dalang yang terenceng rame ini. Ya, edian tenan jenen. Apa ana duk? Rame ini, Rob. Kayak geger. Long telu ndang lunasono. Iki kok keterangan iki kok napa?
gitu. Meh wong tuwa ora entuk ping seminggu pingan jane seminggu malah nek wong tuwa ki seminggu. Seminggu sarane dokter seminggu malah ping telu minimal. Ping telu minimal seminggu ping telu men wong lanang ora gampang kena apa jenenge kanker prostat. Dadi kulino ana kowe wegah piye carane iso. Men ora kena kanker prostat. Ben iso piye? Menurut aku kanker prostat ini penyakit loh mas. Oh, ini enggak masalah. Tapi ya. Arpe budal lo awang-awangan. Kok kena kanker prostat? Lalu ini prostatnya masih kaya kanker kan deliknya apa tau drang drang. Ya Allah. Bingung. Ini apa? Regenge kaya gini loh Pak Penyamin. Kaya disusul sedulur regenge kaya gini loh. Arpe melebu kodak ini delik. Ini kok soalnya keterangannya ini mboh. Nanti ngelik nih jeruk kota kan dulu. Lanjut ya. Oke. Tetepan, tetepan, sing di rumah urung bar. Tenanan. Oh, mboten. Hiburan kok hiburan kok. Jenenge piyayi niku nggih. Pokoke golek sedekah, sedekah. Pokoke golek adzan menang dulu. Menang nggih. Lanjut es bar salat subuh. Melek. Ngawur ae. Biyen tau nderekke adike Mas Gondrong mayang subuh ade leren Mas ditinggal turu, bingung golek sing di omah ngono lho. Lah wede mulai genah rasan-rasan aku teko awakmu to. Eh, wis dititipne awakmu aku no. Lah kok awakmu lah teko aku no. Tak kira titipne kowe. Lah aku teko awakmu, awakmu teko aku. Kira wis dilunasi. Cuma panitiane minggat. Sopo kuwi? Hu to, ubus-ubus. Duk duk kandik dik. Semangat. Tua tapi aja nganti ya rasanya nama ya. Dek dek. Gapa? Gapa, kodok gapa. Gapa ya mas. Ayo rumahsamu. Awas oleh dasmira ya dek ya. Kayak banjir kepayan sekesok. Dek dekan. Hatiku dek dekan. Kali kali aku berhutang. Orang ono aku rasa kecewa. Apa pun Kes perpisahan Tetapkan kesnya Belum, belum, belum Bojo halus Lembut, lemah, gemulai Selalu tidak banyak gerakan Tapi selalu ada surprise dan kejutan Mi Aku wanita atraktif kok Orang mengandung wong lanang Orang bersolek kok Lihat terima ngini Orang menggerg ini Ini wanita atraktif Begitu ngini, menek terok Kayak atraksi Atraksi orang Atraksi nek wis kene meteng terus krasa kae kontraksi. Wah, kontraksi iki nek nyeluk ning Surabaya bandara ndang kene blubet apa-apa kae. Taksi. Taksi iki nggih nyambel terus wah. Alah kuwi bawang. Wis entek. Bentang bar. Terus iso. Kudune mbok teruske sik dawa e. Bentang bar. Sate iki. Tetepan. Ya, bojomu
Ayo nah, dopeni. Dopeni ngene iki lho, nek kentekan napas bojomu ngene. Ayo. Iya, kayak napas Pak bulatan. Suntikmu cepake sik. Nah. Nah, ngono. Apa kowe? Oh sik, ben dianu. Dopeni. Penuh dipapakne sik. Ya. Wah, disuntik. Tung kentak gentung. Tung kentak gentung. Eh, lah kok mah nyuntik kok nah, Dewe. Wah, kowe iki jan. Neng di biusnya, neng di mau biusnya. Hah, jangan. Bokong ini neng kini kok kayak bokong. Iya lah. Kenapa? Ya lucu loh ya. Iya lah. Oh, berbangsa aku neng panggung dadi objek penderita. Oh lah, kayaknya gue mungkin ya terlalu objek wisata kok iso. Kanca-kanca para sesepuh-sesepuh Wiro Pradonggonipun Ralas Kawiryan jelas Masun, terima kasih ya, Le. Sama-sama. Sehat selalu. Ronto-ronto ati. Kula nggih ronto-ronto. Pegawai gayane macak melas lho. Iya, ting ning karo. Wagrar mulih lho mesti kok macak melas. Tak omongi. Tak omongi. Aja percaya yen kula iki macak melas aja percaya. Kartune piye to Mas? Biasane. Iki aku kok kurang. Gue kayak pirangkung dia. Sesuk, aja meneh kok sesuk, iki aku wis enek, iki lho. Wes ya Le, siap, Masun, siap lalu. Namun kesupen tanggal 19 ana ing Mirigambar. Sesarengan Kisun Gondrong, acarane suran, suran ana jogledik, ana jogluduk. Siap. Mboten, sembah nuwun nggih, Gus. Mboten sembah nuwun Mas Gondrong. Teko kula jam 3. Lah lambemu. Ayo pas dar goro-goro mantim. Teko ki ya sore ngono. Mas, terima kasih. Nyuwun pangapunten, Ya, Le.